Kudo Pranesa. Ayo prakonco nonton kuda pranesa yo ayo kuda pranesa maju Ijang Ayo prakonco nuri kabudayan Jawa Ayo prakonco nonton kuda pranesa yo ayo kuda pranesa maju kami, inilah budaya kami. Maafkan jika tak berkenan di hati. Asli loh. Budaya kami, maafkan bila tak berkenan di hati. Idola. Aksah kebang kumiden labahira ningring putra angsah kebang kumiden kang nitih trangga kang sami sorak busana kang keprajaranan kang trengginas tampil bagus kanthi kemabyar busananira pratandha amukasih kesenian jatilan ing dalu punika mbok pilih wonten Subasita kurang prayoga warga ageng jatilan kuda pranesa nyuwun kuming pangang sami
ayo co maju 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 ing palagan prajurit angsah kembang ngumitir alon. Iya. Oh ya. Alon. Yo prakanca dolanan ning jopo Dolanan jopo padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore sami-sami jalan-jalan ke Simpang Lima jalan-jalan ke Simpang Lima Simpang 5 Kota Semarang Simpang 5 Kota Semarang nyebarake tindak tanduk boti luhur nyebarake tindak tanduk boti luhur kanggo nggayuh urip bangsa adil makmur kanggo nggayuh urip bangsa adil makmur
gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Wis tinanam duwe watak kudu jujur Wis tinanam duwe watak kudu jujur ing pasti timeng tumindak mureh kasih ing pasti timeng tumindak mureh kasih urip aja tumindak kang kiwa urip aja tumindak kang kiwa eling-eling tandang gawe pakarya eling-eling tandang gawe pakarya jalan-jalan ke Simpang Lima jalan-jalan ke Simpang Lima Simpang Lima Kota Semarang Simpang Lima Kota Semarang ya barak ketindak tanduk putih luhur ya barak ketindak tanduk putih luhur Kanggo gayuh murih bangsa adil makmur Kanggo gayuh murih bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Wis tinanam duwe watak kudu jujur Wis tinanam duwe watak kudu jujur ing pasti timeng tumindak mureh kasil ing pasti timeng tumindak mureh kasil Om bolot war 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 original song Kudo Praneso ngefans aku ki Alekate sapesan son kapan rasa marang sira parang sira wekasan tawa prasopo kekantane kantane samudra lan dirgatara anyekseni takeping tresna nyata mongso dosa prema mami kaya tangono prabeda sun ing tembe bakal hakaloyo rasa tresna
kang tuwa kedadak sirna sejatine sak selo selone warga kusuma kusuma ingkang arung anggodo kaya kaya tumuju metek dika perhatian mekar sedilo ing Allah nalikane sepisan sun ngemban rasa marang sira wekasan dawa prasopo kekantane sapodra lan dirgantara anyeksene tak keping tresna sanyata dan kini roh wolak walik kang kawaca mentalane siram ring dasar kawula belenjani nganti teko angon cati pepuntone gawe kuciwa ning ati neng apa sira tan rumangsa dosa mring mami kaya tan ana prabeda soteng tembe tekel bakalan loyo rasa tresno kang tuwa kedadak sirna sejatine sak selo selone warga kusuma arung anggodo kaya tumuju metek dika perhatian mekar sedilo ing ora kita mekar sedelo ing nolo perhatian Perhatian pintu teater diladeni lo kacamata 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 Doni ke suarane ke selelele cah apa iki ye nganu model anyar rambutnya neng dhuwur ladies and gentlemen ladies and gentlemen please welcome Dondol and Om Sasa lebu oleh tong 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 pintu teater dua wah iki kan Anu. edan-edanan anu waras-warasan Lah, nek niki edan-edanan. mboten nek niki waras-warasan ora nek sting asline kan jenenge apa Edan-edanan. edan-edanan nek iki Iki- edan tenanan oh edan tenanan oh edan turun
Ala sogo. Keri-keri. Keri. Ora kena. Ih. Om Sasa. Lek Sasa. Agak dah. Ganti ijo. Sik, Jeng Ki- Sasa, sampean kok kaya Superman cawete ning jaba kuwi kok tangi ning jaba sampean. Suparmi. Yo, Astaga. yo. Ini mau diapain oh? Dibleh. Oke. Dilangkai. Yo tang yo. Ada yang Oh ya. Goyang ke om. Oh ya. Hae om, hae. Lo. Kuali om. Gas. Meneng ana kono kuwi. Arkada goya ya. Arkada goya ya. Lo. Ayo Don. Ora Don, jane kowe iki piye to? Dabukane apa? Dabukane apa? Hooh. Kleru nek takon dapurane apa? Dapuranmu. Dapurane iki piye to? Dapuranmu ya apa to? Halo Pak Lurah. Sugeng dalu Pak Lurah. Yang mana Pak Lurah? Pundi. Pundi? Pak Lurah, kita sambut yang meriah. Pak Lurah. Endi to? Sik endi to? Pak Lurah iki sing endi? Oh Pak Lurah. Saga. Aduh. Isin Raden. Isin Raden. Iki kok aku dikeki koyo ngene iki kan kepiye? Anak aku isin aku. Anak aku isin. Nah aku ya isin. Sugeng dalu dusun sampean. Dalu Kami mewakili dari Kuto Praneso. Sehabis ini nyuwun pamit apabila ada kata-kata Ambegan se om, ambegan se om medeni. nyandak ngono kok Om. Oh, Ses. ambegan se ses kok kowe Senin Kemis ngono. Os. Kalau ada tutur kata yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu, kami mohon maaf yang besar-besarnya karena bodohnya pengetahuan dari kami. Mohon pamit, kami dari keluarga cuma bisa mendoakan semoga dusun sampean
diberikan rezeki yang lancar kabeh. Anak-anak sekolah pondok pinter, Amin. karo wong tuane dhewe-dhewe. Amin. Saged banggake keluargane Amin. Terima kasih, selamat malam, selamat pagi. Yo. Yo, Jo. Hare! Ayo. Gus. Yo. Kita sambut Ruda Pranista. Huh? Oh, ya. Yo, kasih jalan, kasih jalan. Jadilan jajan ki ya iki. Wiwitane handherek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha kabeh Bathara terus kang nyuwun selendang kuning kang saking bukit swara kurang permono ning wasis amung marang Bendoro yang Sulistyo pijer kicake alis terus tresno sesi depan iki locok Iki locok, ilane dobrane sok dobrane sok, gamping tengah. iki locok Iki locok, jatilane dobrane sok gamping tengah. Iki lo Jadi nenek asli saka kaping tengah. Iki lho jadi nenek asli saka kaping tengah. ayo aja ayo
ore ose ore ireng motore kanjeng wong rene tak supirane kandung seneng aja mung mandeng golek ana kami omahe ampun mundur nek masuk angin priksa nggih banyu celeng marai awet nom mboten sah mundur Iki do ngopo iki ning kene iki, ha?
kudu pranesa wah luas sekali Sarita rambutan citra kayungan kasmaran segara madu pepujanku
sliramu tan citra kayung kasmaran segoro madu saya kini rasa tresno muga sliramu tan citra kayung kasmaran segoro madu. Oh ya 3, 2, 1 kudo praneso. Oh ya Jatahe. tawan mangu kontone gunung lamu katekan kari wisopo dina minggu muda-mudia sesojo balik kabar ombak-ombak katekan rojokan sewu oh ya Aris, panggilan Mas Aris. Mas Aris, saya berburu. Mundur, ya. Yo. naik Yo. oh Yo. yo panda Panda
original. Susah dilakoni senadyan ora janji lintang tunggu tak antu seliramu kapan balik. Susah dilakoni senadyan ora janji lintang rembulan saksi abadi tresnaku kang sewiji. Sipo Panitia, tolong panitia. Padha
aja lunga. Rasa jroning dada durung mari rasane
alon. Edi Bridil. Panitia, monggo panitia.
Gun kayar, men. Gun kayar, gun kayar. Nyuk kanca nek dhisik pira alerape rapat deseporo ape yang numpak prau layar ing dina minggu ken pariwisata alon raune wis tengah ya
pawang kondang ya. Paripurna pagelaran ing budaya saking keluarga seni kutha Pranesa aturan tong yen wonten lepat kawula nuwun ing pangarsana. Syukur kodo menyang maha kuasa paring gangsal kangge kawula abeksa purwa madya mugi nampi raharja tansah jaya kutha Pranesa. Mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wonten ing dalem menika mobilih wonten tindak tentu ingkang boten nuju prana dhumateng para rawuh sedaya langkung-langkung keluarga ageng wonten ing dusun sampeyan mriki kula atanami rombongan Jatilan Uga Pranesa saking Gamping Tengah nyuwun sewu-sewu lumuturing samudra pangsami sugeng pepanggihan wonten ing sanes wekdal